Gua nek telek heeh wis. Ya ming tunggal dene ngandhake tempe wae jebule. Iya, tempe dibunteli, Mas. Lah terus adipe kok diantemi. Wah, ora ngono kuwi, aku ngerti ya kuwi. Karepe ngerti aku. Tempe dibunteli, seduluripe kok dikandhani ngene. Antemi. Nggih. Tempene? Lah iya, tempene seduluripe iki dibunteli. Oh iya ya. Heeh. Berarti datemi dhisik yo ora gek tempene dibunteli. Wih, kowe mau nuthuk aku ta, Yes? Nyale, malesan lek. Ora gelem to? Lah kowe kok rawani to? Ayo. Disambi ya, Mas. Disambi. Men kecokot. Ayo. Kok kecokot, Mas, nun sewu neng kene iki asline bumine jenenge Kajar. Kajar kuwi ana tegese, Mas. Kane kasuwur. Ane angudi. Jene jayaning. Ere asil. Ere rahayu. Dadi Kajar kasuwur angudi jayaning asil rahayu. Lho kowe mau kok jare kuwi anu teko-teko iki ngomong ra kowe mau piye? Desa apa sih? Coba Mas, larase didunke patet 5. Kajar. Kajar. Nah. Aku iki biyen kacep. Kok kacep? Kacep iki kajar. Kajar iki kok padake kacep ngawur wae. Kajar iki ora mergo kacep ning desane iki jenenge Kajar. Kan desa kene kono desa sing nanggung barang ki ana. Apa? Mentel. Nek gedhe rak mentol. Nah, ana cilik. Ora eneng tek sing cilik wis kok. Padha wae sampean ki ngajak jar padha sok to, Mas? Iya merah biar meneh. Lho, Mek. nek tengahe mentel. Mentel. Gedhe mentol. Mentol. Cilik. Entek barek sing gedhe ngecah to kowe iki. Mas, padha wae. Saniki kula tak matur. Nggih. Kuwi mau rak mentel to. Nggih. Saiki krikil. Terus Krikil ki rak keri neng sikil. Cekel. Nek kricak keri neng tracak. Nggih. Nek krido keri neng dodol ning nek gripik nek kula iso mawon ning keras banget goblok. Yo nek kripik iki yo piye dipangan bareng-bareng. Nah, utawa ana kripik gedang kripik telo. Nah, Terus Sitek edang waton telo. Ayo. paton roto. Oh iya. Saduk pisan. Mas niki wau wonten pamundhut pepeling. Nggih. Nggih. Ning nganggo bawa swara. Oh nggih. Bawa swarane ora saka rukun Islam cakepane. Ning kula gawe dandang gula, Mas. Oh monggo. Nggih. Mangke jenengan tak aturin joget. Oh nggih. Nggih. Niki jago joget. Ah mangke nek pepelinge ditibake niku mangke ditibake teng niki Mas lancaran HP mawon. Oh nggih. Ora sampean kok kancartani kok padha rukukan mendring kok piye? Apa-apa ana, Mas. Apa-apa ana. Mendring ya ana. Pokoke butuh apa-apa eneng wis beres. Jane lak tenan. Nah, iya. Nih. Mengko nek wis tiba lancaran pipi nempi moluro jiluro jinem roji nemo tempi nemo luro jiluro jinem roji nemo. Kowe ngerti laras kok piye kok? Mantiro. Rupinem tenane. Ngapalke jeneng wong iki jenenge. Rupinem ki mbok kusung. Iya. Nggih, matur nuwun. Terus piye nek dongan? Napa niku? terus ditembangke mangke. Oh nggih. Kene ora apa-apa. Aku ki ora arep males, sumpah. Ana men nyuping ora apa-apa aku wis ora. Ora aku tak pindah. Wis. Heeh, minggah. Wah, nglangkai gambang ya. Wah, nglangkai gambang ya. Assalamualaikum. Kok malah enggak to, Mas? Ora apa-apa. Anu jumeneng wae. Ora ya iki mau anu Mas 6 jam. 6 jam. Oh. 6 rubi 6 jam. Ngene tembange. Saiki jamane jaman nganggo HP lanang karo wadon
sing longgar atine muda lan mudi nom tuwa padha wae awit iku kena nggo ngubungi pamitrane sing kepengin luhur kudu padha sing jujur yen kowe SMPs kudu padha beres yen kowe do ngebel aja gawe rewel maca karo nulis garan pasrawungan tepung seduluran nggo nambahi sandang pangan ya iki upamane Iki wis rampung wis. Ayo Wis rampung wong urung digameli kok rampung lho. Urung rampung kuwi agek ngelucuk. nah Agek wong karang iki ya didadak iki mau kabeh ya Mas Nggih, enggak. Kok wis rampung. nah Oh, rampung. Mas. Liyane do ning ngisor kowe meteng-teng ning. Ana sing disupetke ye. Oh iya. lah ya karang ya kudu ngono kuwi wong jenenge Ayo, HP-ne. bintang tamu HP-ne nganggo bawa swara dandang gula Gula. kawruhana ing kajar puniki wis kanyata usaha ngrembaka Ora sampean iki arep dadang gula parem. lah ya dandang gula nggo bawa Ayone mbok alon-alon kok kaya ngoyak setoran gitu. ya manut Mas aku kon alon ya iso wis pokoke piye karepe kawruhana Apa ngono kuwi ya? coba kowe kaya ngapa Halo. Kowe iso ora kok malah gatelen kabeh lho. Iso ora? Ya iki mau aku wis apal kok. Waduh. ing kajar puniki Ing kacar puniki. Nah, iki puisi. Puisine sing maca rabies. wis kanyata usaha ngrembaka Ya ora dawa-dawa. jare mau njaluk sing dawa Dawa anu ngrembaka. kaloka penghasilane Kalau kok penghasilane. Wah, memelas banget ya. dasare akeh empu pandhe pusaka sayekti Wis kuwi teruske. ayo Kowe iki kon jelaske kok malah Google iki lho. Iso ora kowe krungu ora kuwi mau. Aku nu drejes bae. kinarya panguripan Kinarya panguripan. Nah, kawentaring kalbu Taring kalbu. wujud pacul linggis pecok Ora kowe kan maling kok. kene iki ra usahane kuwi Aku ana pacul. lah iya lah kene iki nggon gaman kok kepiye to kene iki daerah Tukang gawe industri. gaman. Aja ngeyel iki malah wow ngono kuwi cakepane kok dadi malah Oh dadi kowe ora maling. ora Kok cangkeme mau muni maling. kaya padha wae lan sing muni ya kudu nganggo cangkem ana kowe ora ndek cangkem ya padha ae rusak Kok sing muni aku kan. oh lah mulane kuwi mau tekan apa Pacul celurit kan. wujud pacul linggis pecok katul arit gorok petel gamelan ugi Ora kowe iki asline tak takon kowe iki dalang apa bakul kae. ya dalang ya bakul yes, aja diekeli aku iki cakepane dandang gula ngono kuwi Lah kok dadi. iya. Ayo iki nek gesek. ora gesek Kaya wong nawake. lah dasare ditawake Kuwi Mas. setengah promosi. promosi Niki wonten pacul, niki wonten gatel, niki wonten. Oi. iya toh Yes. Gatel ora gatel ngawur wae iki. Aku ki muni piye? Gatel. Ah, bosok kowe. Lah kok bocah piye wong sing muni kowe kok? Aku ki muni gatul. Wong kowe mau ora, kowe mau ora muni gatul. Aku muni piye? Gatel. Sing muni cangkemmu. Wah.
Karipada sing keri. Warata Nusantara. Ayo. Apik. Kanca-kanca. Pipi nempi malura jilura jinem lima lima nempi manem. Ayo 1 2 3 rembang. Yo, Malah ngemut gamelan. Ayo. Ayo kuwi notasine kuwi lho, buka demung ya kena. 5. Joget, Yes. Joget. Kok ngangeti sak nyelentrem. Lo. Saiki jamane jaman nganggo HP lanang karo wadon sing agar atine muda mudi nom tuwa padha duwe awet iku kan monggo ngubungi pamitrane sing kepengin luhur kudu padha sing jujur yen kowe SMS kudu padha beres yen kowe pengebel aja gawe rewel maca karo nulis karan pasrawungan tepung sadulur anggo apake sandang pangan. Lo. Saiki jaman nganggo HP lanang karo wadon sing longgar atine muda lan mudi nom tuwa padha duwe awet iku kena nggo ngubungi pamitrane sing kepengin lugur kudu padha sing jujur yen kowe SMS kudu padha beres yen kowe do ngabel aja gawe rewel maca karo nulis karan pasrawungan tepung sadulur anggon nambahi sandang pangan. Nggih. Hah, matur nuwun. Yo, saiki yuk teruske genti sing nembang Mas Rabies karo Pak Waluyo saiki karo penyanyi arep nembang duet arep nembang piye monggo. Ana penyanyine, Yes. Iya, Mas. Ana pengibote, Oke. ana penyanyine Kakung juga. Dadi didaulat iki ditepungke sapa? Nyanduk. Ayo. Kene munggah kene ngadeg ra apa-apa. Nuwun sewu, Pak De. Nah. Rabies angger ngerti kok ngene terus mara rene. Rada maju men terus. Oh nggih. Wis kenalno dhewe. Piye? Kenalke Rabies kok kenalke dhewe. Ora iki ana ndas kok ngetril. Kok ngedrel iki kudu iki Wih. petarangan pitik ya, Mas. Mas apa Pak De apa Mbah ya? Dik. Oh, Dek. Dik. Dek Rabies. Dik nggih. Oh lah iya, kan urung tuwa kuwi untune. Isih bocah, Pak. Wah. Oh iya. Jan iki ketok Mas Bambang karo penyanyine ijo kabeh. Nggih. Wah. Jan ketok
apik tenan ki jan ketok le ijo-ijo godhong jengkol bojo rebutan miskol. Ah, nggih. Oh, miskol. Iya tak Karepe ra kuwi. Iya. Rebutan miskol. Heeh, rebutan. Rebutan apa, Yes? Rebutan miskol. Miskol, S, Miss. Miskol. Iyalah. Lah kuwi nek muni S 12. Dalam Anu asmanya siapa? semuanya sudah sembuh. Anu siapa? Ya yo namanya siapa? Namanya siapa? Nah, Sari, Mas. Oh, Dek Sari. Iki lho. Apa? Kepiye? Bojomu ki nek nganggo nggon moto kuwi lho. apa ngene? Kuwi apa ki nggon moto kuwi apa kuwi? Idep sapi. Nah, idep kuwi lho. Heeh. Kuwi nek nganggo ki sing bener kaya Dek Sari ngene. Heeh. Nggih. Nyembah munggah ngene. Lah, Lah nek iki piye bojone? Bojomu kuwi ajak nyumbang Nang nang ndi? mulai nganggo mobil. Ah bareng medhong saka mobil ki malah kaya wong picek kae. Telek. Sari, Dalem, Pak De. niki wonten pamundhut. ana pamundhut ya. Nggih, napa? Menika wonten pamundutan Napa niku? angge-angge kalih nyuwun oke. bojo loro. Nggih. Hanya. Nggih. Oh, Iki sing dipikir. ndi? Iki. Ini guys. Dibagi guys. Oh iya, Ya. nyanyi. Ini angge-angge orang-orang guys, anu guys. Munggah kene guys. Nah, Oh, ini jogolane Rabi Jazz. Kono. Nya. Kono, Dek. Nah. Piye? Iki pamundutan ana unde-unde orang-orang. Angge-angge. Angge-angge. Heeh. Angge-angge orang-orang. Lah nek aku karo Pak sapa iki bapakmu kuwi? Waluya. Waluya kuwi ora angge-angge orang-orang le. Apa? Undur-undur. Undur-undur kok apa bae. Ora ora ya ning ndru. Lah iya. Ora urut ya mung mundur nek muncul kok ngene iki. Iki, ayo maju kene. Ya, kene. Ayo, Yo. kowe iso ora? Iso ra kowe? Ayo sing tuwa-tuwa kuwi lho. Ora iso nek tuwa ki ora angge-angge orang-orang. Lah apa? Angge-angge ngerong-ngerong. Ki bote Mas, yo, Cipi. Oke. Angge, ora. Beken, Sari, ya. Ya, bantu. Mepet banyu ning motor dek aku nangis tegok kembrukan ondo. Kowe rodo takira prawan bareng para beni anake kembangé kondang. Ajen aku wis rongjon to anakku wis wong. Dari ati si bisa diwala awal lek koyo koretelo. Tapi mana arep ake pas anak limo beda bangsae. Angge ora padha ora melok kare melok kedong. Keto rondo landrane wis pokok duwe anak kok gede pokok. Angge ora padha ora melok kare melok kedong. Ane mangane penting nyambung dadi ranggati. Musik Suketi Angge zaman semono dek wayah rapi tanggap bal-balan amune akeh tenan sampe deno nono sing bisa Sote ake dengar itu duit karu-karuan. Wong sing padha kondangan hati ake sing padha kelangan. Awan renyong nadyan ompong penak rasane. Angge ora padha ora melok kare melok itu itu rondo anake 18 ramon neng
meneh lagi, meneh lagi. Netes banyu ning mata, aku nangis mergo gejeg gelung andra. Rada tak kira prawan, barang tak nabeni anake ngebaki pandang. Pancen aku wis ronco tua anak limo. Nanging aku sing bisa diwolak awalik kaya keretela. Tapi mana barang ngerti pas anak limo beda bapake. Angge, orang-orang urang melok kabeh melok kita. Itu rondo anak erolan rapor neng omah turun neng anak. Angge, orang melok kabeh melok kita. Anak limo akeh mangane penting boleh dadi ragade. Iki Bagas nek nyanyi angge-angge orang-orang ra gelem. Lah ngene ngopo? Lantangi cangkemmu. Dadine anu ra iso. Dadi rabies wis men arep krasa nguyung isih kok. Santai wae. Mas Beges. Jenengan ajeng nyanyi napa merdeka mawon milih. Mas. Monggo. Milih. Aku kon milih iki. Milih. Milih yo milih penyanyi ini. Oh iya. Oh, ngono ya kena. Mbak apa iki? Ya bubuk wae. Kok Aku bubuk? dasmu. Piye? Wong aku wae urung. Kowe wong tuwa ora iso ngalah karo anak lho kowe. Ya ora iso ngalah nek delok kok ngene iki ya sapa sing ra kolu. Kowe nek bojo ngene iki piye? Aku nek ndek bojo kok ngene ya mesti gedheku rusak. Lah ngopo? Mesti jenenge cah cilik-cilik. Arep do ngopo? Ah mesti wah mulai rabies kang apa ya. Ini entuk ibu-ibu sing jan ngene iki. Ana entuk mbok-mbok ngene iki ya mesti 3 dina wae modar. Lah mergane Untuk susu kadaluarsa wae. Dia malah bergizi loh. Isi gulmu. Bergizi apa wong? Wong kuwi diserot wis ora ono apa-apa. mbok iya kowe iki ngelingi. Ini apa? Masa Lehmu arep ngerot piye? Tapi Wong untu ora gablek kok. yo untuk gak gablek ya. Mbok iki didelok gelo. Olah, itu kita udah apa-apa malah dipani jebek cangkeme bapak. Piye? Suwe. Ojo nesu lho. Ayo nesu iki boyo sing tertib karo wong tuwa. Heeh. Apa yo wong jeneng kabeh do tatanan do sopan karo aku kowe ora ngajeni lho. Kabeh ki aksi balas dendam, Pak. Lu aksi balas dendam. Kaya kowe. Heeh. Kowe mbiyen dianak-anakke karo Mbah Kita Mbah Gati. Heeh. Heeh. Terus aku ana ya mergo saka kowe. Ayo. Lah bektimu karo Mbah Kita Mbah Gati ki ndi? Bukti ku kan bagi itu bagat inti. Lho saiki Mbah Kita Gati ngetoprak pemayang ning Semarang. Heeh. Sing dijak mesti kowe. Mesti aku. Mayang ning Solo. Ke Solo. Kowe sing dijak ya kowe. Dijak yo aku. Mayang ning Sragen. Sragen yo sing Dijak mesti kowe. Heeh. Saiki Mbah Kita Gati mati kok kowe ora melu. Piye? Kuwi anak sing ra bekti karo wong tuwa ki ngono kuwi. ora masalah bekti su. Apa? Ora macam-macam tak kekrek lambe mulane. Lah ngopo lho? Ora bekti kowe aku paham kok karepmu ki. Karepe? Kon aku ceket-ceket modar. Heeh. Ora urung nyenengi mbokmu. Aku ngerti karepmu apa rupaku elek ning bojoku yo ayu e. Paham? Aduh. Ning yo ora kok kowe iki. Lha mbok ora takut le. Piye? Karo wong tuwa ki sing sopan. Piye? Kok kondur kowe wani nutuk ndase bapakne. Rasa nesu, Pak. Ora nesu piye? Kowe iki senadyan bendina tak kutuk ping 17. Heeh. Wis ora iso gagar otak. Mergo saking glelengku. Ora, Mergo apa le? wis ora duwe utek, Pak. wis ora ndek utek. Matur nuwun lho. Matur nuwun karo. Kleru. Matur iki. Matur nuwun lho, Su. Lah ngopo lho? Wis ora kleru di anakku iki. Kepinterane, Ora masalah kepinteran. keterampilan, Tuh. pengalaman, Ora. apa, Pak? Angel lho golek anak sing wani nutuk ndase bapak. Ya karena tak pikir-pikir, Mas.
Nggih. Kabeh iki ngunduh wae Pak Karti. Ah iya. Zaman Suwardi Mbak Gito Mbak Gati ki mbiyen ya tak gas-gaske. Ya tak asok-asokke. Ah iya Mbak wong. Gito Mbak Gati ora ono saiki tukul anakku Mas. Ah iya ra apa-apa. Lancar Mas. Piye? Sampeyan ki biyen nek amal karo Mbah Gito, Mbah Gati sing ngendangi ya aku. Ah iya to. Ning gumunku lho mongko sampean ki ditresnani karo Bapak Pak Gati lho. Heeh. Aku Bapak Pak Gati ora ono kok sampean ora mangkat. Lah wong ora krungu kabar kok kepiye? Lah nek wingi Mbah Timbul ora ana aku teko, Mbah Gito ora ana aku teko. Lah nek bapakmu aku ora ono sing ngabari, Mas. Ora ono sing ngabari mulane sampean dinteni. Diteni ya disika. Pengestune aku ki ra kemrungsung. Lah ngopo lho kok ora kemrungsung? Kono ki ya digoleki sing iso ngendang, iso ndalang ya mung sampeyan e. Ora iso. Nek kono ki sing digoleki sing arep diunekke piye-piye ki ya kowe karo Mbah Gati Suwardi karo Mbah Gito ki ya kowe kuwi wong sing anak kinasih. Yen ki nek ndagel wong loro. Nah iya to, akhire Wong telu Mas. Oh iya Mbah wong Mbah telu. Gati ra piyes. Ning kono ya wis do lancar kok Mas. Lancar to? Ning kono tanggapane ya laris aku. Oh. Apa wis tau krungu ning kono ana tanggapan ki? Ngerti ya, iki mung sampeyan sing ngurung. Lah iya, ya sesuk sampean mang dhisik ya ora apa-apa. Kok sampeyan mang dhisik itu ki? Lah jarene arep rono. Ora rono aku ki winginane jam sekitar jam 12 bengi aku dibel. Heeh, terus apa? Pak, Mbah Gito. Jam piro 12? Heeh, piye? Terus? Bar kuwi? aku ora yo kesel ngantuk Bar nyambut gawe kok. kayak watakmu terus sopo ki? Ayo tak cekel telepone tak tempelke kuping. Kowe tekon. Aku takut. Muni piye? Terus maksulan. Lah kita ngomong aku yes. Ya kabare alhamdulillah Pak lancar sehat. Heeh. Yo kuwi terkait mbahmu kita mbahmu Gati karo dulur-dulur gawe cetip nggih. Heeh. Ming yo sing tak suwun kono ki ana dalang kurang. Heeh. Terus Kurang dalang Mas itu. Heeh. Jur piye yo sapa sing kirane bangun disusulke. heeh, terus Ayo nek sing yo jok-jok kae sing Wonosari urung ana. heeh, terus Ayo ngadiran wae. Ngandel. Ya ben ngadiran wong jeneng kurang ngadiran kok. Ayo ben ngadiran ra apa-apa. Sugiran. kowe muni ngadiran kok. Ora mau kleru jadwale. Kuwi jam piro? Jam 12. Jam 12. Heeh. Jam 1 ki Mbah Gito tekan nggon aku. Jam 1. Ngebel kok. Ngebel aku. Muni piye? Le kowe putuku, ya karepmu le iso ngupakara bapakmu. Senadyan bapakmu ki ala tanpa rupa, ning kudu le. Ngopo lho? Kowe geser. Gejeh piye lho? Aku wis kok elek-elekke. Heeh. Aku ora apa-apa perkara ala ki ora apa-apa. Heeh. Ning kok yo aja nganggo ala kok isih tanpa rupa kuwi lho. Lah piye? Ayo mosok ning awak kok. Tegese ki ya elek tenan ngono lho. Aja elek tenan ngono. Heeh. Elek kok tanpa rupa yo tekan kono terus apa? Lanjut piye Mas? Memang lanjut terus piye? Lah bapakmu ki elek tenan ya tekone ya rupane ya elek. Saiki mbangane urip ning doyak-oyak mendring. Saiki lek cekak-ceket susulno aku. Oh. Iki jam piro? Jam 1. Jam 1. Heeh. Jam 3. Heeh. Kuwi ngojek ning nggonku. Kowe yo ramu tuh bar jam 12 nggonakmu jam 1 nggonku kok jam 3 Oh, nggonakmu. sing tertib yo kowe kuwi kok. Ngapa? Ayo jam 1 oh jam 12 yo ning nggonku yo ning nggonku. Heeh. Wis rampung kok ora ana leluhur kok piknik. Sing ramu tuh ya kowe kuwi lho. Ana ning kono ki apa ya ana telepon. Wah, rumangsamu. Piye? Kono ki bakul HP akeh lho. Tenane, Pak? Oh, ning kurang bakul pulsa. Tenane kuwi? Mbok tolong kuwi bakul pulsa. Sapa sing bakul pulsa? Bakul wayang. Oh. Wayang 20. Oh sing bakul pulsa ki Mas sinden-sinden kuwi to, Mas. Ha ta? Heeh. Iya, tak omong kene ning wedi ya. Wedi ngopo? Wedi mati ya. Mati nek wis pancen perangane kok wedi piye? Santai wae, Mas. Santai kok. Ah iya. Mas ngadiran sak ke rumah. Sudiran. Kudiran. Heeh, terus Ngapa? Kowe kok mau buyang-buyu ki sajek ora percaya apa piye? Ora, kae sudiran. Heeh, nek kaya kae Pak Sudiran kae dalang wayang kulit. Kulit. Heeh. Nah kowe Aku ora emang dalang kerusuhan. ngrusui sapa? Ngerusui bapakmu biyen. dalang ki sing apik dalang wayang golek.
Kok iso, Mas? Nah, kan wayang golek le apike le ketok ngerogoh ning jero. Oh, Nek joget ning ngerogoh. Kok ngomong sapa piye lho? Oh, ora lantang ngono kuwi. Ora lancang piye lho? Aku pengenane ngerogoh ngene bunga-bunga. Sing kok rogo ngene sapa? Wayang golek. Aku ngerogoh ngene sindene. Wayange. Oh, wayange to. Oh, ya sorry. Ayo Mas, nembang napa Mas? Yo nggih. Mas Beget. Heeh. Dik. Ah, gek diteke meneh mosok kok wis jerum. Oh, kowe ndek bojoki bodine langsing ngene iki lho. Ora iki asline. Wah, jan penyanyi iki anggere semok ngono lembean jan kekok-kekok. Ngomong sapa? Ora ngerti kekok-kekok. Lah piye? Ya mempluk. Ora piyak-piyak ngono. Oh ya wong mangan sik puluhan bae kowe. Dik. Nggih, pripun? Ayo nembang apa yo? Nyanyi apa? Nyanyi Nyanyi apa, Mas? Sing karo aku jam 12. Oh, jam bualan. Jam 12. Ya. Engko karo kowe apa? Aku karo enggak anu kae. Mbak Kasmini. Kae jam apa? Mbak Lasmini. Heeh. Heeh. Jambu kluthuk. Karo kono jambu kluthuk. Ana sing sebelah kae. Heeh, apa? Sing rada tuwa kae. Jambu bosok. Sing kae jambu basa. Nek karo walu ya Ora sudi. lah ngopo? Kan padha batange. Ayo jambu apa jeruk nek pengen melu apa ya entuk. Ya mesti entuk kudune. Tok. Wah, yo. Kasih
penyanyine ya ana Pak Mbok Jange. Enggak, penyanyine. Ayo Mas munggah, Mas. Munggah. Iki ora usah medun, Nduk. Heeh. Iki mbok nawar duit sisan. Munggah. Ora usah munggah medun tak tatek bensin. Ayo munggah terus. Nah, ya masukin. Ya aja gumun lamun munggah malah medun. Medun bali munggah sapa-sapa den ruruwi. Nulya medun dengkeng-dengkeng lampah ira. Gur wong ngepit. Nah, wah. Nyanyine asmane sinten, Mas? Sugeng dalu Mbak Jange. Sugeng dalu nggih. Dadi tepangan. Nggih. Kula pun sugeng. Oh, ngoten. Mijin saking mriki kemawon. Nggih. Kajar. Nggih, kala wonten pamundutan lumantar SMS. Nggih. Jange. Nggih. Lagune tak tunggu balimu. Bisa saja saged mawon. Nggih. Monggo. Enten kagem kanca-kanca parkiran ingkang nembe makarya. Nggih. Wah. Nyanyine ganteng. Ganteng, Mas. Oh ngene kok ya ganteng. Ganteng. Maksudnya ki gaya toritan apa ya? Ayo maksudnya ngepas-paske. Bagus. Nah, oh bagus. Nggih. Iya. Nek bagus aku arep golek bojo loro kok angel ya. Aja. Siji wae ora entek. Ya kurumpama kok iki lagi. Mas. Monggo. Nggih. Arep bojo loro, bojo pira-pira sing penting iso ngrangkani. Oh, nggih. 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 Ning ya nek pegawai negeri mah keterak PP 10 ora diparingke. PP 10. Heeh. Kula ora nyandak nek. Ora nyandak kuwi PP 10 ki. Asal kon PP ngene iki ya mesti. Niku piyaga kula sing klambine sembagi jenenge Sumar, bojone mah telu. Telu niku. Nggih. Mongko angger milih sindan, angger milih sindan, bojone cok digawa angger kon turu tenggen ngegong. Ngaten. Nggih. Mengke sing ngegong niku terus tegis niku kok angger kene gonggeng kleru. Oh kleru to. Lah sing dituthuk ya mesti nggon kuwi mau. Lah nggih. Ngaten nggih monggo Kang Mas Jepang setunggal lagun tak tunggu balimu. Iki kan dawuh kenangan mungkin kanca-kanca wonten ing parkiran. Setunggal lagun tak tunggu balimu. Aku ora bakal gandoli lunga
Elok tenan. Elok tak tunggu balimu lagune ini mbok Cangik. Hah? Sing nyanyi penyanyi gede, penyanyi pentrol. Iki pentol. Nek cilik. Nek cilik penyanyi biasa. Ora. Piye to nek gede pentol? Mas, Mas Rabies kuwi sing lagi Mas Rabies. Pripun mbok Cangik? niki nuwun sewu. Nggih. Menika saking kasepuhan. Nggih. Menika ngersakaken garapan klasik menika ngersakaken Caping Gunung. Oh, mekaten. Nggih. Menika saking ngersanipun Bapak Lurah Kepek Wonosari. Oh nggih, Bapak Ingkang Bambang. piyantunipun nenggani wonten sak wingking kelir menika. Oh nggih. Sembah nuwun Pak Nggih, Lurah. sak perangkatipun menika. Nggih. Dipun pinanggani, dipun sentikani Caping Gunung monggo. Muga-muga sok sura wayangan terus ngaturi Mas Rabies karo Pak Waluyo. Amin. Nggih. Nggih. Ya, dedonga wae ya. Oke. Iya, monggo. Lho, lan jenengan bawa swara apa Mas Rabies apa Mas Bekes ya ora apa-apa. Anu Mas Rabies, kalih Mas Beges. Caping Gunung maju kae, gotong royong karo anakmu. Oke. Saben bengi nyawang Jengglengke. Beges sing Beges ana. ko Maju le. tang Karo utang piye lho nyawang konang karo bapane kok selat-selat. Nah, tak rungokke malah saben wengi nyawang ora ketoke ora nyawang ning cucul. nyawang kotang bener nyawang konang Konang, yes. ayo le konang-konangan iki mergo weruh kotang mah Aduh. Oh kok ora diurutke ngono kuwi cakepane iki konang, yes. Saben wengi cucul. Mana benginge. yen memajang Bawane iki terus. Kok malah doteng kowe iki bawa bawa ta bawa ora malah melu joget iki makemu penak banget karo mbakmu malah penak iki nek sing ngomongke kendang ngono kuwi piye kendange nganti saing lagi ya memeget wae yen memajang mung karo janur kuning jan piye ya sing ngendang anake heeh sing mayang Iya. Padha wae sing dagel ya bapakne karo anake. Kowe biyen ya ngono kuwi ya. Sing mayang Mbah Pito. Sing ngendangi kowe. aku sing ngeplaki Ngeplaki sapa? ngeplaki ndase sapa Sing mayang Mbah Dito biyen sing ngedol kendange Mas Bambang. kembang wae weton Jamane elok ya, Pak. heeh wong mbiyen tak garap ya ora ngene iki Ora dijilek ngono kuwi. ora Ming piye? Ndang-ndang ngono kuwi. ndang-ndang tuglek kudune ngono ndang-ndang ya mung mekek aduh Iki dileke ngono apa piye? kendreke ndasmu kuwi Piye? oh sing ngrasake aku kowe cerewet aja tukul dapurmu kuwi Ya ming tunggal dene udut metu ngirum, Mas. apa mas Hah? apa Udut metu ngirum. Didudut ngeplai sarung. udut metu sarung mas Terus ditutut metu irung kuwi. mati tak sepi yo mbak Lasmini terus ya mbak suaranya sing apik
nesu ki ngopo lho? Iblis. Kon nesu ki ngopo? Ayo wong ngene lho ndogati mempeng-mempeng kok dandane wing ndak kunak. Ndak anjir kepiye kowe? Oh, sing banter Mas, ya banter Mas. Banter. Kok sesu? Aku iki ya ora positif kok kowe iki. Ora positif piye? Alon ditutke alon, banter tutke banter nesu. Ayo banter yo nganggo anu tatanan to. Oh, iya Mas, yo baleni. Apa? Ki malah kaya wong ngoyak setoran. Kuwi restoran piye lho? Oh bareng banter banget lho. Lah kowe iki ditutke alon, mau alon nesu, saiki bareng banter kebanteran nesu. Ayo mlane banterne yo banterne nganggo iringan, tesih nganggo Irama. Irama. Oh, ngono. Utak-utak syut. Terus melaku ning mburi kono dhewe ya. ngopo? Tak patul cangkemmu ya. Ojo nesu lho kowe iki. Aku name ngendang ngono ki iso bagus kowe. Oke, kendang. Ngandel men. Ayo kendangi ayo. Coba ngendang kaya apa? Dalang kok. Besok wae. Aduh. Ning wayangan ki bengi iki. Ayo. Sesuk ki wis ana wayangan kene iki. Ayo aku ngendangi nang omah wae. Besok wae. Yo rasa nesu. Damai wae. Kowe kudune wedi lho karo sing ngendang e. Wedi ya. Jenenge wis medeni kok. Apa? Putut birut. Kayak entut. Entut birut. Ayo hasilnya sekontut ya. Aku yo gumun lho. Apa? Anake geling ganteng ngono kuwi bapakne kok melenyek. Kok bapakne melenyek kepiye? Iki aku ora percaya nek kuwi anake bapakne. Anake dalange aku ora percaya lho. Kok iso lho? Mas saiki bapakne wis tuwa kok ya Mas, putune wis akeh banget. Ora masalah kuwi. Lah apa Lah, Mas? terus? Iki biyen sajake hasil lek kawin sontek iki. Padha wae. Nek dipikir kowe karo aku ya ngono. Lah, Apa? Kowe karo aku ya ngono. Mas Beges bagus. Bagus. Nah, sampean kaya batas kota. Aku biyen ora tak rencana. Nggih to? Karepku mengarep tak tambah pegel kok ya. Terus Merucut. Sampean rak kaya batas kota to? Batas kota piye, Mas? Ring road. Sairing wis do pirut. Ring road. iki ora misak iring kok jan kabeh iki. Ring road. Heeh. Nek kae ora ring road. Apa, Pak? Rong red. Kacir ramlet masake trek wae. Ya Bu karo teruske. Panas. Ayo. Nanti bojoku kaya kuwi. Mbak Lasmini. Malura lumaji lumaji. Ya apal mandani. Ayo pira iki mau. Coba saiki kowe dhewe. Ayo pira. Rumo cim. Kaya wong ngitung gaple wae. Apal mandani. Sinden ngene iki lho Pak lho kaya Budi Lasmini kembange ya rentep lho. Rentep. Sinden semene sing nganggo kembang rentep iki Budi Lasmini tok lho. Ayo, jane lak tenan. Piye? Kan kurang siji le. Apa? Goleke kijinge. Iki variasi. Oh, variasi to. Mulane iki malah saya medeni meneh. Sing endi? Iki pinggir dhewe iki. Piye? Iki kembang pareteng ngene. Lah ngopo lho? Oh, liyane wis do nganggo bois-bois kok men nyemlik sepene. Ambek yo sesuk digawa sak pote.
Nek sak pote terus piye? Ayo metu ya mengklek. Sembrono. Tanah Sudan. Anu nggon parian ya iki, Pak. Nggih, Pak. Oke niki ya parikan tenan. Parian. Heeh. Parian, kae saka kono kae. Kon parian kae. Ora meneng wae. Kayak iki wis kiai sepuh lho kowe iki. Ora kae iki meneng-meneng isih SMP lho, Le. Sekolah menengah pertama. Kudu. Apa? Sampun meh pejah. Namung nrimo mawon. Aja ngeten-ngeten malah awet urip kok niki. Awet urip, Mbak De. Kok mbok dhek mbok yo tante ngono apa piye? Tante kira yo nek apik nek ngono yo tanco. Ayo Tuku sledri mas. tuku sledri. Ning pasar legi. Nguri-uri kabudayan Jawi. Oke. Matur nuwun sayangku. Wedi bela. Terus piye? Aja sepol iki ngomong nggih. Sayangku, cintaku. Lambeku nganti jeber. Yo, terus gantine. Ayo Mbak Lasmini. Papat siji mas. Papa Cici. Sadek kenal gaple iki. Cacahe 5. Salat iku mas panutan agama. Oke. Pitutur kuwi, Pak. Tutur. Pitutur. Oke, sebelahe. Terus kulane yo. Apa?